lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono magawe kelari rawang wang menungso ratatanan wani malangkerik ning ngarepane Senopati Ndorowati. Wani malangkerik ya men, ngopo kowe? Sing malangkerik aku kok sing repot kowe iki ngopo? Lho. Saja wis jeleh urip. Wis jeleh nyawang gelaring jagat seming rembulan. Kowe ngadepi karo Setyaki padha karo kowe wis sawego nyawamu bakal tak untapke ana kayanganing Bathara Yama. Ya ben Bathara Yama Diwati iki tunggalku. Kok iso tunggalmu piye? Yama Diwati iki anake Semar iki. Gak aku ya anake Semar iki, gak iki adikku kakangku apa? Mbuh tunggalku lah intine lah. Arep ngopo kowe? Kowe ngundang Yama Dipati, aku ngomong karo Yama Dipati. Kowe janji njabut nyawane dulurmu dhewe. Rekmu tak jabut. Piye ora gleleng? Kowe wani karo Setyaki tak antem pecah siramu tinjung akhirat nyawamu. Bagong ki ora iso mati ya, Mas. Ayo. Iki nang kene papane wong Neter Kadegdayan, mau ning pendopo. Pendopo ki ora nggo regejekan, pendopo ki apike dienggo rapat. Pendopo ki apike dienggo wayangan. Pendopo ki apike dienggo resepsi pernikahan. Dadi nek kowe arep padu, arep gelut karo Bagong, dudu nang kono kae mau, nang kene ki prapatan ki. Disawang wong semene mbane. Di streaming sing delok wong 3.800. Do arep ngerti kepiye gelute Bagong karo Setyaki. Menungso ora tatanan. Ora minggat saka pangarepanku nglakon ning kene marganing patimu. Ya, ora mati jabuten dhewe legane ngati. Mangsane apa dikira aku ora iso perang apa piye? Edan ora apa-apa, modar kowe. Lihat.
kowe kaget? Bagong edan. Ngopo edan ngopo? Ngopo? Kowe ngantem aku ora apa-apa kowe gumen. Gumen kowe. Gumen karo ilmu kekebalanku gumen kowe. Sepelek ke aja nyepelek anak Semar iki digdaya kabeh. Anggir Antasena. Sengaja tak pancing rene kok men ngerti kono. Ora Antarja ora arep rubuh. Kukuh bakuh. Mak cilik Setyaki iya. Toko lenggah wonten mriku. Lho, kowe aja takon ngopo kok iki lungguh nang kene. Iki rombonganku. Pengarepe aku sing mimpin aku sing bayari ya aku. Iki wong-wong iki nek ora tak bayari ora mangan ngerti ra? Anggepe terus kowe kok sak geleme dhewe ora. Kene mundur sik kene. Nuwun mangkingin. Kok saged mbelani dumateng Bagong. Ora kok mbelane. Iki ndek inisiatif dhewe karang sing momong kecilik ki aku Dadi kowe ngantem karo aku mulasara karo aku sing ora trima iki terus kuwi sing ireng kuwi terus sing mburi dhewe kowe. Muni sing ireng pisan ora potol dasmu. Mboten Ndara, mboten. Niki ming anu, ming carane nggih ngrekadaya nggih mengintim medan-medan ini kok. Mengintimidasi kalih Setyaki niki mangsane apa? Parep. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe wadul karo bendaramu. Ora kok wadul Mas, sampean jan sengaja rene. Diplomasiku kowe. Aku perang rada ke pojok sithik, kowe tak giring ning kandang macan. Kono. Aku tak ngombe es teh. Mangsane apa? Anggepe wis tekan kene ya kudu wani nandangi kok. Nggih to, Den? Iya, ning kowe menengo sik cangkemmu. Nggih. Mak cilik Setyaki sajak mulasara karo Bagong. Lho mangkingin. Kula mulasara wantun kalian pun ponokan Bagong. Dasaripun awit ponokan Bagong mriku ugi wantun nantang kalian Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati mriku sesembahan kula. Koko Prabu Kresna mriku ratu Gusti kula. Kula menika derajating senopati. Kula menika ingkang tansah kedah ngayomi dumateng ratu Gusti sembahan kula. Menawi kula mendel mawon mboten wonten ginanipun anggen kula matuk senopati. Kose. Sampeyan kena mbelani sesembahan ki entuk wae, ora dosa kok. Lek ora kleru ora dosa. Ning eneng paugerane sartane ana pernatane. Wong ki nek sing dilabuhi ora becik utawa wong sing mbok belani utawa sesembahane sampeyan kuwi kira-kira mengko mung bakal njlomprongke sampeyan ana ing jurange kesangsaran kuwi mengko malah sing tuna sampeyan dhewe. Ngono. Kamangka iki Siwa Ndarawati duwe gegayuhan kepengin murungake anggone kakekne Semar nggone bangun kayangan. Lah engko sik. Iki janjane ning kene iki mengeneng salah tampa mis apa, Gong? Misionaris, miskomunikasi kok misionaris. Miskomunikasi antarane Siwa Ndarawati karo kakekne Semar Badranaya. Kamangka niate kakekne Semar Badranaya arep bangun kayangan kuwi ora kok arep ngungkuli karo panguwasaning para dewa kuwi babar pisan ora. Nanging mung arep mujudke kahanan sing ayom ning Prajanegara Ngamarta, cilike ning Pedhukan Karangkadempel. Ana gegayane kakekne Semar sing agung kaya ngono kok dipaida karo Siwa Ndarawati ki nek cara aku ora duwe wibawa, nek cara aku ora duwe wibawa laksana minangka Nalendra. Kamangka sampean wis kadung nglabuhi, kamangka sing sampean labuhi sing mbok belani kuwi wonge nandang kaluputan. Malah sampean tega, tegel, wani mulasara karo Bagong. Lho nuwun sewu Mak Cilik. Bagong ki ambek derajate luwih cilik tinimbangane sampean. Bagong ki arep ming ponokawan, sampean senopati. Ning Bagong luwih tuwa tinimbangane sampean. Lola laline mengko nek Bagong lara ati sampean malah kuwalat mergo sampean wani karo wong tuwa. Dirungokke kowe.
Wah kuping kebak cureg dadi ora iso nggo ngrungokke. Dirungokke karo wong tuwa ora kena wani. Wong anggere diomongi sithik prinsipe ora gagas. Ora gagas. Mangsane apa karo wong tuwa kok senane. Wis rupane elek, cangkeme ya elek. Sapa kuwi, Gong? Mbah kae. Sing kulinane muni ora gagas. Ora gagas. Anggepe apa kowe? Penggalian saiki pikiran. Nglabuhi Nalendra, nglabuhi Ratu Gusti. Sing jeneng ratu kuwi ora mung sak jamak lho marang menungsa. Menungsa kuwi dengan ina lali salah apes lan mati. Kalau mangsane ya ora ndidit barang. Mulai iki mah dit saweran tak mlebokke ngetasku sik kabeh. Terus engko le ngedumke ning kanca-kanca. Engko kanca-kanca entuk efisiensi saka aku. Kowe iki ya kurang ajar nek kaya ngono kuwi, Gong. Ya ben mangsane apa? Ben ngrasake. Sampeyan penggale. Nek iki mengko nganti ana apa-apane mergo sampeyan wani karo kakekne Semar, wani karo Panakawan, sampeyan kena walating dewa, malah sampeyan dhewe sing kapitunan lho Mak Cilik. Ngrangkul aku terus nglumpruk ning apa? Oh nyun pangapunten kire. Aja njaluk ngapura karo Antasena, njaluk pangapura karo kakekne Semar. Iya. Mergo sampean wis duwe rasa cubriya, duwe prasangka sing ora prayoga karo kakekne Semar. Sampean njaluk ngapura karo kakekne Semar. Iya. Nyun pangapunten sakathing kalepatan kula. Kula ngrumaosi bilih ingkang kula labuhi inggih menika Koko Prabu Durawati, Koko Prabu Kresna menika mboten salamanipun bener. Teges gandeng Koko Prabu menika tasih jalma limrah kedurunganina lali salah lan apes. Pramila kula ngrumaosi bilih sampangke menapa ingkang sampun kula lampahi menika lepat. Kene kowe ya isih ndek ati kowe. Bagong iya. Anggepe terus karo kawula cilik kok sak geleme dhewe. Kowe iki wakilku e. Kowe iki wakile rakyat e. Aku rakyat, kowe iki wakilku aja sak geleme dhewe kowe. Iya, Bagong. Sampeyan ngakoni kaluputan, kula ngakeni kalupatan kula. Lah yen kaya mangkono carane, aku tak takon karo sampeyan. Aku tak nanteng karo sampeyan. Terus pundi iki? Gandeng sampean wis ngakoni kaluputan, apa kira-kira isih arep tetep mbiyantu sartane ngombyongi karo nestane Siwandarawati apa arep nyengkuyung karo kakekne Semar? Menawi kula lair lan batos badhe nyengkuyung dumateng menapa ingkang dados gayahanipun Kakang Semar. Nek ngono kowe melu rombongan kene? Iya. Aku melu ngrombong lawan para lancur-lancur Pandhawa. Lah nek arep bergabung iki ana tiket masuk. Tiket masuk tegese piye? Ana apa jenenge iki? Cara dene ana ora gratis lah. Ning aja seru-seru ndak krungu iki. Kepiye Bagong? Ah iki mau napa niku jenenge? Sakderenge Ndara Lancur Pandhawa niki gabung kalih rombongane Bapak. Niki wau nggih do maringi. Maringi apa? Duit apa meneh? Banjur pira aku kudu menehi karo kowe? Saikhlase minimal 150. Saikhlase kok minimal 150. Ya ora apa-apa, gelem ora gelem maringi. Ya wis iki. Tondo yekti nggonku sak biyantu karo Kakang Semar nggone duweni kegayuhan luhur arep bangun kayangan. Ah, terima kasih. Iki kok abot iki, lek arep meneh kok abot iki, Ah, cul ora wel. Ora wel. Ikhlas. Ikhlas. Ngono
ana kowe. Ngene ra aku iso mangan. Ngapa celok? Napa Andara? Aku nek kaya ngono caramu ki aku malah gah ora sudi ngewangi bapakmu. Nggonku mbantu karo kakekne Semar ki lahir batin ora kanggo kaya ngono kuwi nan. Ayo balekke. Alah, wong arep golek sego samplokan ki kaya sidate ngono. Balekke apa ora? Nganu lho Ndara ming 150 lho niki saestu ming 150 ming ajeng kula nggih tuku udut anu beras. Balekke, ora balekke malah aku bali ning Kesatran Randu Gumbala ora sida ngewangi karo bapakmu. Piye iki? Balekke ora. Ora to balekke malah nyawamu sing dadi jole. Wah. Ming dit 150 kok arep toh nyawa. Nyawa ki. Sing 50 alah nyon gagelaken. Ming ngabrakan dhuwit kok ora. Nek sampean lahir batin nyengkuyung kakekne Semar, mesine sampean kudu ngetokke lelabuhane sampean ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih. Samangke menawi wonten pacobanipun menapa kemawon, kula ingkang sagah ngunduraken gandeng kae utawa Siwa Ndarawati sing dadi pacobane sampean gelem ora gelem kudu ngundurke. Nyuwun pamit. Piye Setyaki? Nggonmu ndak utus supayane merjaya kelawan Panakawan Bagong apa kasil? Bagong ora mati ora patheken. Lho. Kok sik? Lah kok dadi Siadi Malang kerik sak geleme dhewe tanpa nggunakake tata krama ning ngareping panjenengan ingsun. Nuwun sewu. Nek sampeyan nganggep Senopati Ndarawati niku Setyaki sak mangke jagat sing dadi seksi. Nek kula mundur saking kalenggan kula minangka Senopati. Lho. Ora engko sik. Nggone Siadi ndak utus supayane sak biyantungan pun Kakang ngundurke sartane murungake lan Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Lah kok malah dadi Siadi duweni pambegan sing kaya mangkono? Mangke riyin. Sampeyan niku duwe pambegan sing nista. Kula duweni pambegan sing utama. Kula nglabuhi dumateng Kakang Semar. Kakang Semar menika namung kepengin termaken kawontenan Praja Negari Ngamarta. Nanging kenging napa? Sampeyan ming mergo nampa ature wong sing duweni rasa meri. Ngantos ngorbanaken dumateng kekadangan. Nek ngaten carane kula mboten badhe nyengguyung panjenengan. Nanging kula namung badhe nyengguyung dumateng Kakang Semar Badranaya. Awit gayanipun Kakang Semar menika luhur tumraping ingkang arayi ingkang beruji menika. Sinuwun Kresna. Panus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat ya. Sajak arep merang kampuh jenggo. Pakartimu kaya ngono Setyaki, kowe arep mbalela saka Krajan Negara Ndarawati. Kajengipun luwung kula kelangan pangkat tinimbang kula kelangan jati dirine Setyaki. Ayo, ndang kene ditentok ngene Panjenata Ndarawati wani karo Setyaki. Rupa wani Jembarawani, sapa sing mati? Setyaki utawa Kresna? Wela. Malah Setyaki arep wani karo pun Kakang. Ora minggat saka ngarepanku keprok gada wesi kuning. Adalah kok dadi kaya mangkono mambenganmu Dimas.
pendope apa ya? Yo. Yo. Rumangsane wong nek ora duweni rasa lahir batin welasase karo Bapak Semar ya kaya ngono kuwi. Rumangsane apa? Oh niki pun entek niki. Kramane niki. Kramane piye tegese? Kraman niku lho, pacobane niku lho. Sampeyan pun sagung ngundurke sinuwun Kresna. Sampeyan ngancem ora minggat saka manamu kepruk gata wesi kuning. Wer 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 wer. Mlayu dhewe-dhewe. Prayogane sowan ana ngersane bapakmu Bagong. Nggih. Aku arep ngaturke pangapura mergo kaluputanku Mulasara karo kowe. Lah nggih ngoten, Senopati sing duweni tanggung jawab kok. Lah iya. Nggih. Pangestu karo wayahu Bathara Jagat. Nyai Arjuna kula wonten timbalan Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mangkene kahanane. Nata Ndarawati malah kelangan Senopati. Nyai Setyaki malah saja arep mbelani marang watekaning Kakang Semar ingkang angkara murka kaya mangkono. Kersanipun padha Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nyai Arjuna kula wonten timbalan aja kurangen akal. Aja kurangen pangreka daya karti sambeka kinarya murungake Kakang Semar. Nggone bakal mbangun kayangan kersanipun. Ayo tak kanthi sowan ning Kayangan Surdaya. Sowan ana saning Kanjeng Ibu Bathari Durga. Njaluki diwali sartane senjata pitulung ana kersaning dewaning Godha Pangrencana. Maringaten binjang napa anggenipun badhe budal. Arjuna raketang sambung baca lintang tumene ayo tak kanthi dina iki Yayi. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Samarwanoring sawetma sinasmaya wirahya sepi sinimpen telenging kalbu pambu kaning marana tareng
pacir maning lawan wong agung padha kalepyan Wong tedian kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku bet. Layak to layak ana ing madyaning Kayiwangan Surdaya kesasapan hawa panas kaya-kaya diobori bet. Jebul tinemure ana titah pujangkara ingkang sowan mlebu ana ing wewengkon Kayiwangan ndandang mangore ya ing Kayiwangan Surdaya. Kamangka mboya panglingkang sowan iki wayah ulun Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna ya Narayana. Yen to jeneng kita sowan ana ngarsa panjenengan ulun. Kamangka mboya kanthi wujude badan wadak. Ulun kira mboya bakal gawe gara-garane Kayiwangan ndandang mangore nggih Narayana. Nuname pasang kali mantabe. Tinebena nyeladuni dumawing tawang-tawang, tinebena saking siku denda. Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Nuwun mangke. Sewu-sewu lepat diagung mangaksami Kanjeng Ibu. Wondene sowan kula wonten ngarsa paduka damel gelaning manah paduka Iwang Pikulun Bathari Durga. Ya ora dadi ngopo nggih, ora dadi ngopo najan to. Oke saking sangjaning para bajul barat jem setan pari-parayang iki padha nungsang puyang numpuk bentus gudel bingung merga sangka hawa panas ingkang dirasake dening para bangsaning berkasaan. Nanging sowan kita gawe punibu remen nggih, gawe punibu remen. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Iwang Pikulun Bathari Durga. Ya nata Ndarawati ulun tampa Janaka padha harja saprapta kita Janaka tansah pinayungan ing kawidaden. Niring sambikala sawanipun ingkang wayah ing Madukara Pandhawetari. Batu-batu aja njeluk Pandhawetari ngono to. Gawe panjenengan ulun rika sampane gawe panjenengan ulun jika lan merke mungkun panjenengan ulun bakal saged jago kan jeneng kita Arjuna. Cah bagus. Inggih. Umpama jeneng kita iki derajating dewa. Mesti wae wis sajuga karon sing lan panjenengan ulun. Inggih. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa cah bagus ulun tampa batu. Arjuna wonten timbalan. Pipimu sing tengen kuwi kok mblabuk kuwi kena ngopo? Nuwun sewu menika wujudipun pupur wedak. Batu sing gede pangapuramu ya Janaka yen to panjenengan ulun ngambung sak gelem kelan jeneng kita. Mergo pancen bagusmu marana sing nandingi. Inggih sampun ngantos ngalembono dumateng ingkang abdi. Iya. Ora kok jeneng ngalembono. Ternyata kasunyatane kaya mangkono. Mula aja mbok selaki gandeng kowe iki wong bagus. Wanita sak jagat klebu aku mesti bakal kapikut kawan bagusmu batu. Inggih. Sabubare nggonmu sowan aja sowan dhisik. Jeneng kita keri kowe dhisik ana Kayangan Surdaya. Badhe wonten wigatos menapa panjenengan bakal sak pejangkong lan jeneng kita. Inggih. Jeneng panjenengan ulun wis suwe ora nampa. Ya kowe iki maca nyapa wujude nyapa ayo maca jabar ngicik mriki. Paring jauh nggih paring jauh mawon. Nata Ndarawati kula wonten maring ngadawe Pandhawetari. Apa to kang dadi wigatine jeneng kita sowan ana ing Kayiwangan Surdaya?
Kepareng matur mugi mboten dadosaken coaning penggalih Paduka. Iwang Wikulun Pandya Bathari Durga. Ya mbuh ya dadi ngopo ya nggih ibarate. Ana madyaning kayangan Surdaya iki tinarbuka karining kayiwangan. Mesti jeneng ulun bakal paring dawuh kelawan sapa wae ingkang mbutuhke kelawan sabiyantuning dewaning Gudha pangrencana. Inggih. Sepisan sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhapada Paduka Iwang Pandya Bathari Durga. Ya ulun tampa ndungkap ingkang angka kalih. Sowan kula menika sayekti saderengipun kula sananta ing kayiwangan Surdaya. Kula sampun sowan wonten madaning kayiwangan Suralaya inggih wonten ing kayiwangan Jonggring Saloka. Jalaran sowan kula wonten ngarsanipun Iwang Wikulun Jagat Girinata menika awit kula katimbalan pun kapiji sowan kula supados kula minggah wonten ing kayiwangan Suralaya. Ingkang wigatos nalika semanten kula denutus dening Iwang Wikulun Manikmaya kapurih murangaken tuwinang gagalaken anggenipun Kakang Semar Badranaya nggadahi gegayuhan inggih menika kepengin mbangun wujuding kayiwangan. Kamangka Pandya Bathari kayiwangan menika rak dados papan dunungipun para Jawata, papan palenggahipun Iwang Wikulun Manikmaya lan Jawata sanesipun. Tartentu menawi kalaksanan anggenipun Kakang Semar Badrana badhe mbangun wujuding kayangan. Anak nggih sami kemawon ngembari dumateng panguwasipun para Jawata pramila saking mriku. Gandeng sak mangke gagar wigar panantuk karya. Anggen kula badhe ngendhaken dumateng kamurkanipun Kakang Semar Badranaya. Paripaksa kula nyuwun sak biyantunipun Iwang Wikulun Bathari Durga kinarya nggodha lan ngrencana dumateng Kakang Semar Badranaya sampun ngantos ing sak mangke kalaksananipun badhe mbangun kayiwangan wonten Praja Garing Amarata. Pandya Bathari Buta Pandhatata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Tobat. Sodi selikur dina. Ya nata Ndarawati. Ndak ngira Panjenengan ora bakal kabotan yen ta mung murungake gegayuhane Panakawan. Inggih. Para Tadyagi aja kuwatir aja walang ngati mengko panjenengan oleh ingkang bakal utusan kelawan bangsaning Baju Barat. Nggone bakal nggodha ngiri godha kelawan Kyai Semar Badranaya nggone mbangun kayangan supaya aja ngasih kelakon mekaten Iwang Wikulun. Iya. Lajeng waningipun sak mangke lampah kula kedah kados pundi? Sinambi angarantu bidalipun sangya para bangsaning berkasaan. Luwih dhisik jeneng kita ulun dawuh supayane nyaketi marang kahanan ning Padukan Karang Kadempel. Mengko para bangsaning jim ingkang bakal satata samapta ing gati sawega diri nggih Retnata Ndarawati nyuwun pamit tambahi pangestu Iwang Pandya Bathari.
Aja padha kaget sanggihane para ratu tetelukan. Jeneng ingsun Piji. Ana ngarsa panjenengan ulun. Nun amit pasang Kalimantabe. Pandya Betari. Ingkang abdi nalindring parang raja kula pun Prabu Bondan Sumirat. Kepareng nyadong dawuh timbalan patuhe Wang Pikulun Bathari Durga. Semanten ugi ingkang abdi pun Prabu Panji Gelung nalindring jurang jeragah nyadong dawuh timbalanipun Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga. Semanten ugi kula Pukulun wayang kula prada dhewe. Nek niki nuwun sewu. Kowe ora usah ngicik tak antil ndasmu. Ya ben. Ingkang abdi nalendra ing pancer wengi kula pun Prabu Lindu Bandang. Nyadong dawuh timbalan paduka Pukulun. Aja padha kaget. Sartane aja padha kan percaya kanggonmu bakal ndak utus budal ngreka daya Girigoda kelawan Panakawane ngarang Kadempel ora iku jaba. Ya kuwi Kyai Semar Badranaya. Kersanipun Iwang Pikulun Bathari Durga kadiwaran. Dina sakmengko Kyai Semar Badranaya duweni sedya bakal mbangun ngayangan. Kamangka jeneng ulun lagi wae nampa atur saka Tandrawati kalamun dheweke disuwuni. Sartane dheweke nyuwun senjata pitulung ana ngarsane panjenengan ulun kapurih. Nyabarake nggone Kyai Semar Badranaya kanggone mbangun kayangan. Paringkaten paduka dawuh kelawan ingkang abdi pun Prabu Bondan Sumirat. Kapurih murongaken Kyai Semar Badranaya anggenipun badhe mbangun kayangan. Prayogane mangkono. Lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdi Pukulun. Kowe anggetang sampung baca lintang tumuli budhal dina sakmengko iki. Ngestaken dawuh. Panji Gelung. Ana dawuh apa Kakang Prabu? Notasine cepake. Iya. Sing bener. Gake tempo ngaya-aya kok ndledek. Nek ngaten ing ati nyuwun pamit, abdi nyuwun pamit, ingkang abdi nyuwun pamit Ibu Betari. Tumuli budhal ngati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Maju perang pada prawati samya satoto sawe kangen kecang siapa
pengalaman. Berondong-dong, bludung, ketak-ketak, bludung, lanjut, ya, itu. Ya, waduh, ayo, demit hantu dorene. Urane awake iki kepiye karepe? Ayo beduke. Waduh. Ya, ada juga. Setan ini nyawur. Ya. Wah, ayah. Oh iya.
Suster ngepot. Waduh. Bagus itu, Pak. Bagus ini. Oh iya. Yo ah. Oh, kisro. Kisro. Lu kok talang bahane. Ut ah. Hei, wah ya. Weh. Demi cewek sentak. Manggahan kro sesumbaran nyat langen ngalang jala kelar mandan loncara ya hei oh oh hei enek musuh wah wih menungso ora tatanan panus maning jajalanan. Sapa iki? Ana satriya kanthet nyayat brengose ular geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng tanpa kedhep. Dik. Sapa kowe? Mara ngaku. Sapa sing dadi jenengmu Parat? Kowe satriya mangka kowe nggawa kelinci. Kelinci nyangkot kupingmu kuwi ora. Lho, klincine iso omong. Isa menungsa e. Dikira boneka ora. Iki arep tanggapane ngendi kira-kira? Wong maju perang kok sandangane kaya ngarep jathelan. Mara menengo tak dangune nggih. Takon karo aku, Senopati Ndorowati. Jare wis pensiun. Oh iya. Satriya Garbaruci Raden Arya Setyaki. Sapa? Raden Arya Setyaki.
wis tau krungu kondangmu aku. Kowe nadan satria kandhet nyayet nanging kowe perang sembodo. Musuhmu paling ora cilik, paling ora lara, paling putung baune. Saiki kowe adu arep karo aku. Balik takon karo kowe, sapa jejulukmu? Tak sawang sandanganmu ratu. Lho la iya. Takon karo aku Nalindra tetelukaning Pandya Bathari Durga. Aku ratu ing parang rajah jejulukku Prabu Bondan Sumirat. Prabu Bondan Sumirat diasar kewara nyata. Iki aku nek ora lingguh ngisor ora iso ngimbangi dedekmu. Sing mburi iki sapa? Takon marang aku. Ratu Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Lho. Sinuwun Prabu Puntadewa. Dasar kepara nyata sinuwun Koko Prabu kula ngaturaken ubuat jirit. Aku Bagong aku. Lho. Puntadewa kondange ratu niki bagus kok matane amba kaya kowe. Bagong kowe. Dasar kepara nyata. Ayo arep mungsuh ndara Setyaki Sasati Sanjara Langit nek kowe iso menang. Setyaki. Ana barat. Sing jenenge Camar ndi Camar? Camar sapa? Panakawan Karang Kadempel sing wujudane kaya Pispa. Kakang Semar. Lah ya kuwi kok Camar. Lali aku. Kon tekan kene. Janji ora gelem murungke lek arep mbangun kayangan. Apa kelakon Karang Kadempel tak bumi angus? Wela, sabar. Ora sah padu. Iki wancine aku nyambut gawe. Siap, arep pamer sabetan to kowe ya ngono. Kowe ora usah dadak ketemu karo Kakang Semar. Kowe ketemu Setyaki durung karuan kowe iso ngrampungi lan ngelangkai kewandaku. Babu babarawu. Lena pangendamu candak siramak cemplungke polsek gondang mati dening aku. Wedang entek. Awas kowe. Wah. Hut. Wah. Ha. Awas kowe. Oh, pecah diadamu kowe, oh. Iki jalukanmu parat. Ora iso menang kowe musuh aku parat.
Waduh. Aduh. Aduh. Hit. Candiak sikilmu kowe ya. Aja endo lho, endo to ngeyel kowe. Hit. Aduh. Waduh. Oh, aduh mati aku. Hot, hot. Waduh. Awas lo, ada. Wah, aduh. Penak ya wayangnya. As kowe. Hit. Biar. Loh, parat. Oh. Hit. Oh. Aduh. Aduh. Oh. Hit. Aduh. Wih. Aduh. Aduh. Bos, biar gue. Hut. Londi gue. Hut. Loh. Wah, setan. Yo. Wah, ora apa-apa. Patos tenan iki sajake. Yo, iya. Aduh. Mati aku. Ayo. Wah. Aduh. Oh. Wah. Aduh. Oh, hot. Oh. Waduh. Ijo. Oh, mutiar kowe, diar kowe. Lho di, uit. Awas. Oh. Hei. Wah. Aduh. Hit. Oh, awas kowe. Aduh. Yo. Tadi polane iki ngene. Tadi tak terang.
tak drang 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 tak tak tang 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 oi makaten sih Ndara Wiyaga Rama kene sewicarane salukune wong marti pikiran raja Rama ya ramane dhewe gondhes rene kowe hit siar kowe oh hit ut ha as wit wit ha Kiadamu emeng cilik ngono ya ben ha hit wis dinae rokok sebungkus masa ya meleset hey amuk hey sapa iki parat satriya sisik ngadepi marang
Prabu Panji Gelung. Sapa kowe? Antarja satriya jangkar bumi. Wah, kok ling gleleng. Dumeh pilinganmu ana bubukane. Ya, kowe. Amuk legane atiku kowe. Aduh. Kata tian katut kaca tinon mapakaken narga kira teka pira Kresna Parta ong jageger kaya tugu Sinongkarta Sang Raden Gatotkaca ing pringgondani nalika semanten namung ngalamun tanpa upama karanten nyumurupi bledug mangampak-ampak ingkang tumekeng perapatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten Sirna wujuding bledug mangampak-ampak tasih konjem ing batos Sang Raden Gatotkaca nalika semanten dupi datan enget kalamun wadya balaning Bathari Durga wonten ingkang ngalampah gaib wonten ingkang laku dedemitan nalika semanten wonten wujuding berkasaan ingkang gyong angslupi wonten angganing Sang Raden Gatotkaca satemah datan enget Purwadasana ngero ambalik kaya yaksa Candradewa Semar Wangkot ora gelem mulungake anggone mbangun kayangan wah lakone ngatasé ning kono ki lungguh para satriya-satriya lancur pendholaka padha ora ngelingake malah padha ndombani apa kelakon Karang Kadempel lak bumi angus legane Loh, Kang.
Wih. Oh, betep wae. Wah. Satrio keparat. Den prayitna semurine balik titiane gandayane Trisunya Purnama sasi pripun Ndara kok kaya wong ketayalan kamangka nuwun sewu. Wah sampean ngendika nek Sinuwun Ndarawati pun minggat utawi nuwun sewu pun kesah saking Pedukuhan Karangkadempel. Wonten dawuh ketiwasan niki kanane. Lha pripun? Eneng parepatan Pedukuhan Karangkadempel mau sekawit ketekan Kraman Wadyabala saka Dandang Mangure. Nggih. Wadyabala entek tak singkirke karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja karo Mak Cilik Setyaki. Wekasan entek tanpa sisa Wadyabala saka Dandang Mangure. Ning aneh kek. Pripun Ndara aneh pripun? Kakang Gatotkaca kaya wong ora enget, Kakang Gatotkaca kaya koncatan yoni kaya kelangan jati diri. Lha pripun Kakang Gatotkaca ngamuk punggung kek. Aku diantem dadaku. Ora sak lumrahe Kakang Gatotkaca tegel mlasa karo adine dhewe. Aku diantem dadaku. Aku kontal ambles bumi. Ning kuciwane kae malah Mak Cilik Setyaki dicokot ora gelem ngeculke kae piye kaya ngono kanane. Ya gong. Wah, jan wis. Wah, jan wis. Wis jan wah. Kanane wis kaya anu kaya mer kaya nek jatilan dadi ngono kaya mer. Pripun kawontenane pripun? Kaya-kaya Kakang Gatotkaca ana ing angslupi kae. Tansah marep pamoring sukma. Sinaksma ya winahya ing asepi. Ndumuk kuncung bareng apa? Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Warana apa waranda? Iki lambemu menengo tenan. Nuwun sewu Den. Piye kae? Sejatine niku pancen senes Ndara Gatotkaca sing ngamuk. Lah rak tenan. Mergo aku ya nyono yen to Kakang Gatotkaca ora mungkin duweni pambegan kaya ngono. Ah iya. Nuwun sewu, nika enten bangsaning perjineman ingkang angslupi angganing Kang Raka. Pramila kinarya saracarana, kula nyuwun tulung kanthi sanget mangsa wanteng negara Ngamarta. Mangsuwun ke ngampil wujuding pusaka. Iki menika kang aran pustaka Jamus Yang Jimat Kelima Soto.
kenong apa dadak nyilih pusaka kuwi pun boten sah kakehan gunem sing tanpa guna. Hei, saning keng raka mari nggih ginake pusaka niku Ndara. Ya, nek ngono aku njaluk pamit kae. Ngatos-atos. Ngapunten lho malah ngrepoti biasa. Jeneng sapa? Amangga kersa. Aku Prabu Yaksendra Lumintu. Prabu Yaksendra Lumintu. Iya. Sae niku. Kowe dadi patihku wae ngono piye? Anggih sae niku, Pak. Kowe nganggo jeneng Patih Yudha Kethu. Patih Yudha Kethu. Iya. Lho la iya, nggih. Kakang Prabu Yaksendra Lumintu. Apa Yayi Patih Yudha Kethu? Yudha Kethu napa Yudha Kethu? Yudha Kethu. Nderekaken ngendikanipun badhe budal ndelok jatilan. Oh, kula kalian panjenengan pemainipun ora asa kakehan gunem sing tanpa gun. Semar digiri godho ya. Mahkota gok mbilung sawetara suwe nggone Yayi Arjuna ya Yayi Pamadya ninggal marang kewajiban sartane ninggal marang para janegara Ngamarta. Malah rikala semana nayaka para janegara Ngamarta wis niti priksa ana ing kasatriyan Madukara jebul tinemune Yayi Arjuna ora mapan ana ing kasatriyan. Werkudara mungguh siadi kepiye? Merga jangkeping Pandhawa kuwi yen to 5 cacahe teges Pandhawa ora isa kurang saka 5 cacahing para Pandhawa Werkudara pun kakang kuwatir yen to sak mengko nganti ana apa-apa ingkang nekani marang kahanane kadang ming Madukara. Marata Dyagi Werkudara pun kakang jaluk kepiye saranane lan carane nggonmu ngupadi ana ngendi dununge kadangmu panengah Bratasena ya Werkudara. Mangan cara lakuning angin kuntareng raning arga kara-kara kakiri kiri arep bumi prakambita sadala mangamba ambak udan terus awur nalika semanten tinter ming parada Sangaraden Arya Werkudara tupi menggalih wonten pundi durungipun ingkang rayine nggih panengah Pandhawa saturing Madukara Sangaraden Arjuna tupi dereng ngantos paripurna ingkang sami mbal wacana asalu jumedhulipun saturing Randu Gumbala saking Bantala wekasan sak mangke mecah joben kraton negari Ngamarta.
wae, Pak. Kencang kancing langit kelap-kelap kalaton. Werginjang sangalis risang mawe kantrung. Sabaran kaduluwu kirma yak mayik saking jas baliwur. Antasena tanpa taliwara jumedhul saka Bantala nganti gawe morat marit jubin kraton negara Ngamarta. Wah, apa? Apa to sampean iki? Ana anake teka mbok dibageke sing apik. Mangeplaki sak geleme dhewe, banting sak geleme dhewe. Nek wis rusak kaya ngono ki sapa sing tanggung jawab? Alah, kok ki tak sepdo ki pulih kaya wingi uni meneh. Turno ya nayaka sing do ndek keramik akeh banget kok ora. Ngaturke basaku katura ya Pakde Darma Kusuma. Ya Antasena tak tampa pangestuku tampanana. Ya. Tak gegem dadekake jimat. Ana wigati apa teka prapta ning kraton negara Ngamarta sumengko pengawak bojro semune gembol wigati. Ana apa Antasena? Muga dadi kawuningan lan caos priksa. Ana ngarsane Siwa Puntadewa ing Ngamarta. Mugi dados kawuningan ya, Pakde. Anane aku sowan ning Praja Negara Ngamarta sak mengko iki mergo aku diutus karo kakekne Semar ing Karangkadempel. Mergo ngene. Kahanan Karangkadempel beda karo adat sabene. Ana kahanan apa Antasena? Wah, kucluk ning kahanan apa? Ingkang dumadi ning Karangkadempel. Wah, rusuh, Pak. Kisruh kahanane. Nek tak critake ning kene malah mengko mundak rusak kahanan. Ana ing Pedukuhan Karangkadempel bakune anane aku sowan iki aku diutus karo kakekne Semar supayane aku nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada. Merga wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada iki mau bakal digunakake dening kakek Semar kanggo ngusadani Kakang Gatotkaca. Kena ngapa marang kakangmu Pringgondani Antasena? Ngene. Kakekne Semar duwe gegayuhan arep mbangun kayangan. Iya. Lah nalika semono malah ketaman Parangmuka Wadyabala saka Dandang Mangore saka Sitran Gondolumayit saka kayangan Surdaya ngebiyuki Pedukuhan Karangkadempel. Nganti ana bangsane ngalus sing ngangslupi karo Kakang Gatotkaca. Nganti mak cilik Setyaki diamuk, dicokot, dibanting kaya buta sing kelangan nenggok. Pakde. Wah, Gatot elinga. Kang apa kan? Melayu sak geleme dhewe. Wong tuwa ki nek diceritani urung rampung sok wis gembagah kaya ngono kuwi. Banjur kepiye kahanan ana ing Padukuhan Karangkadempel? Wis bakune aja mung pustaka Jamus Hyang Jimat Kalimasada sing tak boyong ning Karangkadempel, Dik. Tak suwun Pandhawa sak eneke gandeng iki Paman Janaka ngewangi karo Siwa Ndrawati. Sak eneke Pandhawa yo tak kandhe ning Karangkadempel. Malah Antasena ngerteni marang ana ngendi dununge Paman Ping Madukara. Wis ora sako kan crita wis ayo tak gendong ning Karangkadempel, Dik. Selak rusak kanane iki. Antasena alon-alon.
Sambatoe. Waduh. Wah. Sopo iki satriya gagah pideksa? Wah, Gatot. Kowe ora emut Purwadasena, kowe kaya wong kang slupan. Iki bapakmu le, ngetole. Oh, gaklak limpamu. Oh. Kanjeng Rama. Mati kowe. Ora bocah murang tata kowe malah. Kanjeng Rama sampun kantos kados pikantuk. Mriku ingkang putra ing paring gondane. Oh, ora gagas. Wah! Kakang Semar kae kepiye? Ing pangangkah Werkudara bakal ngelingake marang Gatotkaca. Lah kok malah dadi Yayi Werkudara Mulasara kelawan Gatotkaca kae piye? Nika wau niku demite meng ijol-ijolan raga. Mlebu rene genti mlebu rono. Ngangslup rene genti ngangslup rono. Nganti sing diangslupi keri-keri meremelek banjur kepiye seranane Kakang? Nuwun pangapunten. Kula nek kepareng tak nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Iya tak sumanggake Kakang Semar. Mriki kula suwune dayane ben murakapi tumraping Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Werkudara niki. Nggih. Monggo dipun tonton.
Kanjeng Rama. Wah, apa ini? Apa ini? Panas. Wah. Kanjeng Rama sampun ngantos kados mekaten Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kula wangi napa pripun? Kakak. Ananda kasesane cakep-cakep. Daru kegedean. Ada kisah wah. Kanjeng Rama sampun ngantos kados mekaten. Abu-abipun mboten prayogi. Cah bambung, cah edan, datang dadi jadilan, nun pangapunten. Mboten saking pingajengan kula piyambak. Wah, piye kaya ngene iki? Monggo kula aturi matur siwa Semar kemawon. Yo. Mangkahan kro sesumbara mawalin kro bumi kuncing malut cokun toragato kumapsang colon ide dosang Wisnu Bathara karsa nglebur wiyadi sewu. Ndara Werkudara kok wau ngidu-ngidu teng kowe iku. Keslilitan rambuté Gathut. Makane to sesone iki duga-duga. Kirake napa niku jenenge niku? Ora iso merantasi dhewe niku ngundang kanca. Yo. Wah. Caitan dadakang slupan barang. Mbok menawi ajeng caper kok ya. Caper jenggulmu mlocot ora. Kakang Semar aku mung nderek kelawan kersane Kakang Nayantaka. Ingkang ngendikane Kakang Semar bakal miwiti anggone bangun kayangan. Ah nggih nggih. Jane kula niku ora karep sampean rawuh mriki lho, Ndara. Merga kula niku kula nek ndek gawe niku kula gah ngrepoti sinten-sinten. Kula wegah ngrepoti Bendara. Langkung-langkung kula nyuwun. Lan kula sambat kalih para Pandhawa saru dinulu. Isin yen disanding nuwun sewu. Kula niki jane arep miwiti bangun kayangan niku saking rentek ati kula dhewe nggih kula lakoni dhewe. Iya Kakang Semar. Ah nggih. Ning gandeng kula rasa gandeng para kawula niku mboten isa do kabangun moral lan pakartine menawi mboten dicaketi dening pengajeng kados Sinuwun Puntadewa ingkang minangka Nalendra menika.
para kawula do ora iso ngerti lan para kawula do mboten saged ngrasake yen to sejati Nalendra menika ugi gagas ugi inggih menika peduli dumateng kawula cilik kaya Semar kaya kawula Karang Kadempel niki. Iya Kakang Semar, sabanjure kepiyanggone bakal miwiti mbangun kayangan. Mboten sah dadak ngangge ritual sing werna-werna. Bibar kula matur niki kula suwun sampeyan nyaketi, sampeyan nyambangi dumateng para kawula. Lah, sampeyan nyambangi kalian para kawula sampeyan karohke nggih niku pun kelakon oleh Semar kalih para Pandhawa mbangun kayangan Ndara. Dipol. Kula wonten dawuh. Ora sejatine apa ingkang dadekke Karang Kadempel ketaman Parangmuka. Biasa. Wong duwe cita-cita, wong duwe gegayuhan terus ana wong ora seneng niku hal yang lumrah. Bener. Banjur sapa ingkang kairi kodaya demit-demit padha ngebiyuki kanan Karang Kadempel. Sinten melih nek senes Nyaine Surdaya. Ledisnya bendung nika. Wis merem wonge. To rasane wonge ya nglegeses turu keperak kok mir. Durga. Nggih niku sinten melih nek senes niku. Wah. Ora minggat Prakulda sing temantang. Sampeyan mang nandangi kerucil-kerucile mang nandangi bayas-bayase. Durgane bagian kula, jatah kula. Hei!